janji rukun tetap merdeka. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu, macange Mbak Yulimbok, Pak Sigit ingkang minulya. Wah ya. Iki ngene jo basane ngene mergo iki piyayi saka dari Sulawesi. Oke ta. Harap maklum. Sulawesinya mana Mbak Elisa? Sugeng Dalu derek Tepang Alah yo. Je sedaya mawon Pak Bupati, Bupati sederek. Sederek kok sederek. Sedaya ingkang sampun rawuh, derek ge gulang tepung gelot geladi Kok nganggo tepung barang lho. Nggih. Ya. Kenalan. Perkenalan dalam bahasa Jawa menika ya. Nama lengkap? Nami kula Elisa Orcarus Alaso. Alas Roban. Alaso kok alas roban. Alaso. Sekarang berdomisili di Yogyakarta. Leres. Jogjanya mana Mbak Elisa? Jogja wonten Demak Ijo Sleman. Sleman City. Karo asli orang tua dari Sulawesi. Bapakku Seko Toli-Toli. Alah. Oh, bapak dari daerah Toli-Toli. Oh, dari Toli-Toli. Kalau ibu Seko Lambelu. oh, ibu Lambelu. Jadi Toli-Toli untuk rempelu, alah Toli-Toli. Kok Rempelu? Lah siapa namanya? Lambelu. Oh, Lambelu ya. Kuwi jeneng daerah Jo. Ya benten loh. Iya, Beda-beda. Iya. Lambelu bukan rempelu. Lambelu. Ayu. Ayu kok gemes. Lah pripun Pak Sen ning omah apik iki? Oh, gimana sih? Ya apik iki ning nyatane kowe ya gemati karo bojomu nok Jo. Wingi ya bar kok salonke rambute ya kok rebonding. Oh. Niki malah bar direbonding kula malah rugi ya Pak. Kok iso rugi? Ningali karnaval ora gelem kudungan gobat-gubit nyantol spion truk parkir. Heeh. Bah iso. Niki wau sore yo ngaleme mbah niki meteng melih. Wah lah. Bojomu ki meteng meneh. Njaluk mriksakno ning gone rumah sakit, tak priksakno ning gone USG. Kula geblak Pak Igit. Kok iso geblak? Gambare anakku ku ning jero rambut tok. Beluh, aku geblak. Rambut tok gambare ning TV. Barang aku terus protes karo sing petugase. Loh, kamerane kurang munggah, Mbak. Kurang mlebu. Balu gondi wi. Aku tuh pas kaget. Ana kok bayi lambene mujur ngono. Aku petugas latihan ra kondo. Sorry Pak Jolang, kameranya kurang munggah. Petugas Tiwas training yo. kaget aku. Nggih, Mbak Elisa. Malam hari ini pemerintah daerah Kabupaten Kudus menggelar seni tradisi bentuk kepedulian untuk nguri-uri seni tradisi Jawa. Seni tradisi luar biasa menika. Biasa. Luar biasa. Ya, luar biasa. Dan sudah ini juga kerjasama dengan PT Nojorono. Ngene. Noyorono. Ngene. Oh, tenan yo. Ora ayu tapi omongane kok koyo alah yo. Ya pelan. No, yo, no. No. Yo. Yo. Ro. No. No. No, yo rono. No Jorono. Ayo nek rono ayo. Mok jak ning ndi? Ayo sowan nggon padane iki ben. Bento jeneng peleketok peleketot. Apa iku? Semua itu ada kekurangan masing-masing gitu Oh, loh. iya. Tapi kan sing penting dongo. Iya. Dongone kanggo PT Noyorono. Iya. Ini kabeh wis ngemu tege sing ceto. Ngemu teges sing cetha. Ya. Mengemban ngemu Ngemu. Ya, ngemu tege sing ceto. Ah. No, tegese iki cat katon cat ora. Kaya-kaya ra ono ning ana wi tegese cipta. Oh, no ki tegese ana, cetha. Iya, cipta. Ah. Jo. Jo. Iki karepe. Karepe. Kerep sama karep beda ya? Beda. Karepe. Karepe. Itu jongko. Apa sing jinongko? Apa yang menjadi cita-citanya? Apa yang ya carane nek Tercapai. cara iki karsone. Karso. Ya ro. Ro. Pitegese rasane. Rasa rumaket. Rasa market. Rasa sing rumaket
gelet kaya jenang kudus. Alah king kok aku ora mulih langsung loro ya aku. Pitekes rumah kete kabeh ki karyawan kabeh ya. Kuwi iso ngeraketake rasa. Rasa. Nah, keri dhewe No. no meneh. Tegese nur utawa cahya. Dadi kuwi iso dadi sunare kuwi sing jenenge Beteng Noyrono. Sunare kuwi iso moncer tekan saalem donya. Amin. Kuwi dongon, dongo. Wah. Ini lho Pak Git. Sinden cerdas Mbak Elisa iki nek umpama digrit ning gone PT Narayana. Piye? A1 iki Pak Git. A1 iki. A1 paling bagus kualitasnya oke. Bakone oke. Bakone oke. Bakone ya. Rondo apek tapi Kalau yang oke opo kuwi ki apik opo malah wangi to jane? Ya. Sebagai seorang ahli mbako. wangi-wangine mbako ki sing apek kuwi. Oh, jadi harus Iku sing apik. khas kualitas menjadi bagus. Oh, nek ngaranmu kaya aku iki wis apik apa dur? Wah, nek iki yo perlu dijajal sih. Gen roh apik orane. Lho, rata-rata sing tukang ngegrit mbako iki lambene kandel-kandel. Masa? Wow, lah truk tronton mundur, jumput. Masuk, jumput neh, masuk. Truk mundur neh mat mbako, jumput, masuk. Jumput masuk lho itu. Jumpute nggon. Lah mbakone ning kono kok yo. Mbak Elisa, Baginya mendoakan semoga PT Noyrono sukses, berkembang, laris manis, Tanjung manis Kipo. ya sudah jadi apa berprestasi juga terbesar kelima ya yang besar perusahaan betul, rokok betul. di Indonesia Nggih. luar biasa. Nggih. Nggih, mungkin-mungkin semakin ngeremboko banyak Amin. yang mencintai. Amin. Dan jadi keberkahan buat PT Narayana. Iki tolok ukur perdana dan pertama ini Noyrono wayangan lho. Ya benar. Ya, semoga. Menika yang streaming banyak sekali. Banyak sekali. Saya juga dapat pesanan lagu dari yang nonton dari Bali ada. Ada yang minta Setio Tuhu, yang nonton dari Boyolali ada minta Melatiri Nonce. Terus yang nonton dari Wakil Rektor UNES Pak Ngabianto. Oh, Pak Ngabianto, ya. Ya, itu minta Besok apa? malam ikut saya ke UNES saja ya. Besok malam. Layangan. Ya, nah Asmorondoro Semarangan nanti kalau ada waktu saya haturkan. Ya, Oke. ini juga dari panitia tadi ada Pak Wempi, Pak Yosep, Ya. Mbak Esti, semuanya. Ada request Mbak Elisa podang kuning. Podang kuning, Nggih. oh ya. Juga dari Pak Juleha RPH Kudus, saking Abah Yasir. Oh, nggih. Podang kuning dibawani. Siap. Romantis sing karo Julang, ayo Jo digandrung Jo. Iki satu-satunya yo mung Iya, mutah yo iki ora mutah yo iki. ya wes tak bayangke. Dan Mbak Elisa terima kasih untuk teman-teman Cakraningrat Fans Club penggemar Pak Sigit, Luar biasa. Samirawuh. CFC yang Samirawuh Pak Wanto sekalian, Pak Eko. Yang jauh-jauh merapat. Itu ada CFC Febri itu juga dari Kudus. Ya, Itu CFC Kudus itu. CFC Kudus semuanya, terima kasih. Wah bakul es kayak Jo tuku Jo es kayak mesake bakule dada-dada Itu Jo. pasti lah, iki lho rokokmu soleh kok, ayo. Kowe iki ndak ider-ider kono ora kena apa piye? Kaya tekan kene kok pati lho Jo kuwi, Jo. Pati to. Mripati. Iya, wis. Wes. Diborong Jolang Mas, diborong Jolang. Ya, nanti Kene, diborong, Mas, nanti diborong. Aku mau diparingi rezeki Pak Bupati Rene. Total piro kuwi bageke karo sing mirsani. Ya, biar Langsung paring dibagikan sing mirsani. gratis. Kole paringno le. Terus Takoni Jo piro kuwi. kabeh piro wi? 10. 50. Kayak 20 song. Hei, ya Allah, wangun-wangun iki piro kono 20 karo 30. Nah, yo no. Wes, weni 100, weni 100. Ayo. Weni 100. Oh, wes. Ora usah susui, wong kowe ora tau nggo susuk. Pop misisan kae lo sama yang rentengan lo Pak Jolang. Tuh kono to, kuwi. Lho kuwi ono pop barang. Kuwi rentengan kuwi lo. Nggih Mas, gorene Mas ben dibayari Mas Jolang. Kono kabeh diwitung, Mas. Apa? Kono diwitungi kabeh. Wah, wis jare. Ora sih. Wong malah do mara kabeh wae gitu. Lah kok delik.
Wis ngene wae. Ngumpul kabeh. Anu le, mi loro kae paringi 50-an. Sek anu Mas dumke iki duwe. 50 dumke. Gampang kok aku tak nyuwun ijol Pak Bupati wis. Engko tak ijoli. Lho, maksude nyuwun ijol donga panjenengan iki nek kadung ngendikan balah lah. Karo bawa, karo di bawa. Ya. Ki piye kok gandeng? Slendro sanga Pak Pito ya. Wong mesra. Kok njok gandeng? Wis to. Kok ke susu to nek Ah, gandeng. wong ngene iki wis mumpung kok ya. Ini nek Mbak Elisa nek rokoke rokok model kelas mil. Cilik tapi sesepane wah. Nadian ayo sa. Nadyan wujud mung baksi. Wah, piye Jo rasane Jo? Rasane nggih beda to Pak Igit. Bedane piye, Mas? Kaya nek sene ngomah kae ora ana arum-arume belas. Angger mulih ki ming kaya remason lenga putih, remason lenga putih. Lah bojomu gampang masuk angin. Tampo aku angger turu kelonan rasane kok kaya ning apotek. Ya koreksi sing nggon ibu-ibu kuwi nek sare karo sing kakung aja remasonan. Wong endi mo raine? Dhuwur. Rai kok ning ngisor. Rai ku dhuwur. Ngisor ki yo rai kok Pak Igit. Masa? Rai apa? Rai lok. Oh ngedan ngene. Walah umpama. Julang. Pun Pak Igit. Upama Mbak Elisa dadi kembang kowe dadi apane, Jo? Kula dadi tawone Pak Igit. Kok iso? Ngentup bendina. Nek upama Mas, aku dadi dalan ngono. Dadi dalan. Aku dadi apa? Aku sing dadi montore. Dadi montor. Kok iso? Iso nggon dhuwure terus Pak Igit. Nek Elisa dadi kompor, Kula dadi ucenge. kok iso? Ken iso munggah medun. Nek Elisa dadi ambulan, Kula dadi supire. lah mayite sapa? Sampean. Eh, Mayite ya sing ning guri kuwi. Yo. Sayang wis mesra-mesra diganggu karo mak cangik terus. Oh. Alah. Wis tongko tak imbuh 50. Iki kurang abdol nek ora karo Mbak Eni. Mbak Eni kene Mbak Eni. Mbak Eni. Wulandari, heeh ben dikancani. Yayangmu. Iya. Jare Mbak Eni iki pacarmu. Bareng ana Elisa kok mak kaya ngono kuwi. Jane pacarmu sok. Mau Ayo to, Mbak Eni Mas? kene. Wis tak Sitor aku ora. wis tak omongi santai kok tak patenane. Wani kowe karo Mbak Eni. Lah ono apane to Pak Igit? Santai awakmu ini nek rokok kelas mil cilik tapi asep empuk. Wah. Yo iki sing kaya rokok produksi Narayana sing diarani rokok baron yo ngene iki Pak Igit. Walah nglinting dhewe iki. Heeh. Ora minak jingga iki. Wah, boy nggih menak jingga Pak Igit. Apa kuwi minak jingga? Miring penak jengking. Sanu Mbak Elisa. Ngapa kok kaya wedi raimu? Anu Pak Igit. Mbak Elisa. Terus ngono. Syukur. Wong lanang iki nek ora. Bareng tok sing anyar, ayo luwih enom kok Hei. kok terus nyia-nyia Jo. aku lho. Upama kan iki antara Elisa karo Mbak Eni kowe iki milih sapa jane? Ayo Mas yo mendem yo milih iki no Pak Igit. Oh milih kok iki ana sing dipilih kok yo. Heeh. Iya ana sing dipilih wingi lho karo aku ngomongi sehidup semati. Sehidup semati mbiyen pas isih ayu saiki mati dhewe ngono. Dadi ngono ya. Dadi ngono kuwi. Wong lho, Bang. Wis to nek gemes-gemes apane to? Yo gemes lambemu kuwi kok. Ha nek gemes yo digawa mantuk. Kaya entuk nek tak go mulih. Lah nek awakmu sing nggawa mantuk ya oleh. Engko nek wis mbok gawa mantuk mbok nggo apa? Kanggo ngeruk letong.
Apik lho, kaya sekop kok lambemu iso. Lambe kok sekop mbok umbar teko ndi-ndi. Ngono kuwi yo jenenge nek ana pasangane wis nang kene. Ngono ki yo mbok jaga perasaan. Mbok anggap ki hatiku gak lara ngono. Kene lho. Hatiku lho. Kene wati kok ning kono lho. Banget sakite terus anjlok. Sabar. Genti Mbak Eni sing rayu Mas Jolang. Gentenan jo ben adil. Loro ya kudu iso adil. Ngono. Pak Daniel mau WA kula Pak Igit. Iya. Mbak Eni dipenging mantuk. Untuk apa? Anu karyawan kan ada lowongan. Oh, Mbak Eni suruh masuk karyawan PT Noyorono. Karyawan, ya. Sebagai apa? Tukang rajang mbako kayak gitu. Ngerajang raimu ya ya. Iya, pokok senengane ngamukan. Ayo. Ngamuk kene wong wis dipedak-pedake. Jarene aku mbok kon mandiri latihan saanane lho ngonone iki ya tak nggo iki. Onone awakmu lho ngono lho. Gentenan, ayo Mbak Eni. Nano. Sadil ora? Ya. Heeh. Pangku. Iki. Apa angku? Pateni iki kok. Aja galak-galak to karo wedok kok. Ayo kaya caneme bangku. Apa di patene? Jo. Arep bunuh diri mau ceritane cek. Aku mampu patene. Jo kene anjlok jo. Oh, rasane Aku yo pengen Sah. karepem anjok karepem aku pengen nulungi iki wae. Goe man iki. Gue mana iki aku mbok pondong. Iya. Aku mondong iki rasane aku kaya entuk hadiah. Lah nek mondong Mbak Eni. Kaya kena musibah kowe gitu. Wis musibah lho. Rasane bareng tak cek lho. Kaya mbako bal-balan. Ayo pangku. Ayo. Nano. Karo nembang Mbak Eni. Halus manis nang sam make aku suwi rambut pangku lho Ma. Aku kangen. Alon-alon nek linggih iki plek ngono wae. Lha iki wis penak plek ngene kok. Iki ana sing plengakan iki lho. Apa nih sepleng? Anu coba ngadeg jengkolku mblusuk. Kok iso blusuk? Kebayake kedawan barang mangku Mbak Eni kaya ning nguri montor bok aku. Kok iso motor bok? Kaya ngene kok iso motor. Coba ganti mangku Elisa, piye cara rasane? coba Mas. Coba Sing alus no. Iya, barang bagus kok. Nah iya. Barang bagus. Ayo. Alon. Karo nembang sa. Korong dina ya, Nduk. Wasawenggan kunglan piye Mas rasane? Aku marem tenan wis cita-citaku kelakon. Kono lho awakmu bagian berdoa. Keri, ndasek keri. Aku ora nganggo iket. Aku iki mau munggah wis dirasani wong-wong. Piye? Rasane piye? Loh, Mas Jolang aku koyo nate ngertos jenengan sing ting sinetron riyen dadi Kian Santang to, Mas. Oh, Yang Apa? Kian Santang. Tiang santang. Hmm. Tiang senteng ya. Wah, Santang kok merongos ya kaya ono. merongos ngene iki disyukuri. Ganti Mbak Eni ya. Mbak Eni. Mbak Eni wali ono. Nonton, Bang. Goleki si podang Elisa. Mbak Eni. Iba bunga henga. Oh diputer ngene lho Mbak Eni ditampani ngene lho. Kurang gawe lah muter. Muter ngene. Ngene tampani terus gua.
Sing diguwak apane? Ya wonge kok gitu. Tapi nek julang ya serasi karo Mbak Eni ta rasa-rasa. Kula. Heeh. Wah, ya mantap. Ngomongi kok. Sindet. Apa? Apa? Susu ngarep guri to? Kok susu ngarep mburi piye? Lah iki kok kotangan. Iki susu. Apa iki? Iki puno. Ketoke kok kaya piye kowe nek karo Elisa kaya ora serasi. Ketoke pasti karo Mbak Eni padha birune. Wah, yes lah sana. Sanane Pak Igit. Oh. Aduh. Iki pitekan tak cantengen kuku. Pitek kok candeng-candeng. Cantengan aku mau esuk bar tandur. Dadine ngene iki nek yeng. Pitek coba kukumu kaya apa? Delok rene-rene sare dulu. Wah, nek iki, wah, nek iki pitek tenan iki. Oh. Tuh berkilau-kilau gitu kan. Ini ada yang kelip-kelip, ada yang kelip-kelip. merah. Piye, ngajak rame ya. Kok ngajak rame? Ngajak rame piye? Apa ngedemek kok piteknya bagus. Lah ngono sing bayari rak yo Yo catahe dewe-dewe. Ayo, jenengan mboten pengen delok piteke niki Pak Gak, Igit. gak. Mbak Elisa, kalau seandainya kita berjodoh, kita bulan madu di Pulau Bali ya Mbak Elisa? Iya, di Pulau Bali. Aku neng Bali. Iya, naik Nyawang Mini kono jodohmu Cooper gitu. Awake dhewe engko ning gone pasar Kliwon ae ya. Kok ning pasar Kliwon. Ora apa-apa. Bulan madu iki boyo nanti oleh. Di Pulau Bali kita naik minimal ya Alphard. Iya, Alphard nanti kita juga ya kalau nggak Alphard Mini Cooper ya. Oh iya. Aku mbok tumpak nopo. Ah, kok engko nyewa Tosa. Kok tosa to? Itu keluarga miskin Sa. Kasihan ya. Nanti kita di sana makan di restoran. Bikin makan Restoran. apa saya belikan Sa? Mau spaghetti ya. Oh, ayam betutu. Ayam betutu. Oh, iya. Iya, itu juga enak. Aja gelem kalang ku awake dhewe ya spaghetti ayam betutu. Kok duet-duet kok di... Ngenteni sisamu. Oh iya. Iya itu Oh, keluarga ngenteni miskin. gone dhewe. Setelah makan apa itu cuci mulutnya kita pakai Cuci anggur. Iya. Jeruk. Wine gitu. Atau kita minum es krim. Wong sugih cuci mulut nganggo anggur wis anggur wong ku awake dhewe kudu. Awake dhewe apa, Nganggo Mas? sabun tulit. Lah kok nek lambeku puntuk piye? Ora apa-apa resik kabeh sak gorokane. Berbusa. Ganti kamu Sa, nebang Sa, berdiri Sa. berdiri. Oke, aku nembang lagi ya. Iya. Kamu jangan iri. Wis ora usah madhep rono. Jatahmu. Blenger dulu. Lho sampean blenger lho aku muak anggek. Ya wis sampe Elisa. Nyanding bisa dadi tombo. Podang kuning kunjo dari Julia RP Kudus, ugi sedaya panitia keluarga besar PT Noyorono. Siap Pak Igit. Ugi saking pengurus KSBN Kudus panjenenganipun Romo Tresno Sumanti nggih sembah nuwun. Coba podang kuning buka saking vokal Mbak Eni Wulandari Rumiyin. Ayo Mbak, ayo. Kantor Pak Bupati, Bu, Pak Daniel dan kanca-kanca. Oke, ya Mbak. Esuk awan ning omah wis ora krasani. Kelunyuran anggone Aus. sing tak sayang. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Nang yen
gerobokan Pak. Terima kasih Mbak Eni, Mbak Elisa. Mbak Elisa tetap di sini dulu. Oke. Ini kanca-kanca CFC Semarang ya do rawuh. Oh iya. Dalang-dalang kudus gitu rawuh. Oke, Dek Bayu, bos, barang komplit. Ya. Terima kasih. Sinden-sinden kudus ya do rawuh. Terima Mbak kasih Febri. Bapak Bupati Terima kasih, menika Bapak Pak Bupati, sembah nuwun Pak Bupati. Ibu Ya. sehat selalu. Terima kasih sampun kersa nguri-uri. Kabudayan. Kabudayan Jawi. Monggo. Selanjutnya Mbak Yosi Dian Pratiwi. Oke. Mbak Yosi. Mas Surito sak kanca kabeh. Sip. Yeni barang komplit ning ning nong nong ini ya sa. Padang bulan ning baseser banyu. Padang bulan
Selamat malam Mbak Yosi. Selamat malam Wilujeng dalu bucange Mbak Limbo. Nggih, alhamdulillah saged sowen wonten alun-alun Kudus. Anjir, perdana. Perdana menika. Ah, luar biasa. Pemecah telur. Pemecah telur. Rekor kok. Rekor, pemecah rekor. Nggih, ndongaaken berdoa apa untuk PT Noyorono Mbak Nggih, Yosi? mugi-mugi PT Noroyono semakin maju dan Amin. sukses menjadi berkah untuk para pegawainya dan juga masyarakat pada umumnya. Amin, amin, amin. Piye Jo, upama wedha legane ono Mbak Yosi, ono Mbak Elisa, kowe milih sapa Yosi apa Ya Elisa? Allah, Mas Jolang, Anda pasti bingung kalau seperti ini ada dua bidadari cantik. Jadi Anda mau memilih siapa? Memilih saya yang cantik jelita tidak ada tandingannya atau Mbak Elisa? Kamu pasti bingung. Tidak ada yang bisa membuat kamu menentukan pilihan karena semua ini sangat Kok Akene menenge bola iki Pak Iget Bayu. Ndek bojo iki ora cukup seminggu budal-budal Pak Iget. budal yang di? Mate. Kok iso duwe bojo Yosi ora seminggu mati? Nek kok jagong ning warung kedep mesti ngamuk Pak Iget. Wong kok aja telekono bengong. Nah, Oh, alah. Aneh nek kono kok. feedback. apa? Wah, ya Asam terus mari ngene ndek bojo aku jarine seminggu kukut seminggu budal asam aku gelem karo kowe. Asam aku gelem. Rupamu Lah. curut. asam Syukur. ora apa-apa. Ganteng elek lah. Ganteng elek sing dienggo ya ora ndase kok. Lah kan ora ndase iki terus apane? Apa? Wah, kowe padu terus nek dadi bojone Yosi. Tenan ya Pak Iget. Wah, aku wis ora iso. Pundung minggat karo Yosi. Wah la. Wis tenan Pak Iget. Model ngene iki angil. Angile piye? Angil. Cara mbakku suntel-untelan awor alang-alang, awor suket bareng ning aku. Pilih-pilihane angil. Pilih-pilihane angil. Nek Elisa? Lho nek Elisa A1 Pak Iget. Ning ora Mbak Yosi ini juga salah satu pemberi penyemangat. Pemberi penyemangat piye? Nah, aku iso urip kan gara-gara awakmu to. Tak wae napas kuwi kok iso. Alah aku eling pas kelep kae mbok kei napas buatan. Mbok kelep meneh. Mboten Pak Iget. Larase pelok. Nah, nggo Puspitono lo ya Pak. Oh nggih. Pelok dibawani pocong. Oh, ya, cocok. Oh, Pak Yosep Lenggah ngarep. Iki penggemarmu Jo. Jis, kendali. Itu Jolang masih hidup ya? Masih Pak. Oh ya, diajak aja. Saya hidup selamanya kayak KTP Pak Iget. Tadi kan ada permintaan buat Mbak Elisa Asmorondono tadi Pak Semarang. Oh ya, ada permintaan Asmorodono. Iya. Dari Pak Rektor, nggih. Nggih. Nggih, Oh, niku Pak lho. Barek. Ya, Nah, nggih. nggih, Aja tuh. Yo, kok Asmorodono Semarangan kenapa? Yo sisik bar iki lagi Mbak Elisa. Awakmu sih Iya. sing wis angger wong nganggo. Kok iso angger wong nganggo iki tenan. Anjenengan sapa to sing ora pirsa Mbak Yosi kono-kono do nganggo kabeh. Anjane plat kuning. Kunjuk Pak Wakil Rektor UNES. Ben aku cepet dilulusne. Nggih. Ben ora kaya kancane sampean 8 taun akeh lulus. Aja turu. Aja turu. Sore. Oper Mbak Elisa. Wah, mumpung disimak Pak Purwadi saking Ngayogyakarta, salam di kanca-kanca CFC sedaya ingkang lenggah, CFC Kudus, Semarang, Rembang, Tuban, nggih, matur nuwun. Dewa nganglang jagat. Pak Suwono gebok sak rombongan ki rawuh sembah. Dalu. Lanjut Mbak Yosi, gentenan. Dipaske nadane. Nyangking bokor kan
kancanane Mas Dawam ya rawuh. Nggih. Terus oper nggih? ya perno gentenan sabar Ke anu si cantik, silahkan cantik. Waduh. Isi ineto ngota tulah Ya ya. Sandang kelawan pangan Kanca-kanca CFC Ngayuk Jakarta Pak Budi Guntoro Girly nggih salam nggih kanca-kanca CFC ingkang NKP wonten lokasi. Nggih. Mbah Nun, Mbah Nun. ya iku bagian nipon Mas Jolang pun kenal sing ngagem rasukan putih lenggah teng Bunang niku. Nika nembe panggih pisan niki nggih Mas nggih. Kuwi Mas Irwan. Mas Irwan. Dagelanku sadurunge kuwe ya beliaunya. Oh, ngaten. Kuwi senior. kalah awu. Kalah aku nggih Mas. Nun sewu nggih Mas. Dosen Pontianak. Pontianak. Nggih. jauh sekali. Kalimantan ya. Iki disimak Ilham ke Pontianak barang. Oh, nggih nggih nggih. Oper, Mbak. Wang melek sabarana rimo Asmarandana aja turu sore kaki aja do turu do prihatin melek bengi. Oh, ngaten. Malaikat nggawa wujude anugerah rejeki sandang pangan sing nampa kuwi wong sing melek linambaran rasa sabar lan nrimo. Kuwi mula tirakat sing abot ki sabar nrimo. Cit. Lagune Puspita Nala. Di MC ini Jawa kuwi ndek campur sari. Nyoba. Oke, sugeng dalu Bapak Ibu sedaya sing kami pinarakan di Martika. Suarane kurang gede no. MC iki wong ning alun-alun panggung rejing kaya ngene ya paling ora ya suarane gede. Baik, selamat malam untuk Bapak Ibu semuanya. Kurang gede. Baik, selamat malam untuk Gede sithik. Walah ya. MC kuwi mula nonton orkes diamati mesti nganggo yo masih bareng bersama Cakraningrat. Ngono. Yo. Nah, Masih bersama. wis rasa. Alah. Elek Pak, elek pun. Ya. Usah. Puspita Nala Mbak.
Selamat